الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد المختار وعلى آله وأصحابه الأخيار اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من الذاكرين له كثيرا اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت واغفر لنا مغفرة من عندك إنك أنت الغفور الرحيم أما بعد لقد رأينا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وأصحابه الأدب والفائدة والعمل والصلاة عليه وإلى كل خاصة حضرة السلطان والرسول Dumateng para alim, para kiai lan para sakit mubalik, para ikhwan dan murid akhwat, khususipun dumateng pengurus masjid ingkang kangge kegiatan aktivitas keagamaan ingkang mugi-mugi penyelenggaraan manaqib baru ini nyumrabai karo yang syekh khususnya datang pulau panjenengan sedaya sehingga dadosaken wujud mahabbah keturune maring wong sing dikelem Allah buka pulau sing insyaallah ngeni pesan wonten setunggaling dawuh Nabi yusyarul mar'u ma'a man ahabba. Kanjeng Nabi ngendikan besok dikumpulaken manusia sawise kami alam barzakh alam kubur niku bareng karo wong sing disenengi itu hadis. Sedangkan wong sing disenengi dari Gusti Allah itu wis jelas dijamin. Wujudnya kok mau iku terus ingkang tersirat dan pendidikan tarbiyah loro namanake kala wau. Dados manake niku lakon sing dipun tambahi kaliyan syekh merupakan pendidikan rohani sing mengantarkan daripada ilmu syariat dan ilmu tauhid dan akidah kang dilampaikan di bagus wong mau sebagai sing muksi sehingga manusia kamil rohani niku pengarep-arep kula panjenengan boten sebatas karena nopo sing dipun sebat sebab depan sing didasari iman karo depan anak tujuan maba nafsu tidak selama pembicaraan kita mengatakan dalam pembukaan Nabiyatul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hingga selalu dibacakan bersyafaat pun beda dan kiamat sekaligus penyebut korbannya ya qoli ummati lan nafsi binaringan syafa'atul uzma bidan amin ya rabbal alamin hingga insyaallah dari sebab oleh korbannya dengan wau kepal wonten mriki dipun dasari mahabbah setunggal yang wonten kitab Jawahirul Ma'ani ngendikane ngeten
Ibu radhiyallahu anhu ana sallallahu alaihi murid tolong murid mau depan wong sing dadi murid kudune mesti depan tak orang mesti saben iki wong mau dadi murid depan iku wong dijanjekaken la ya'ishu maksudnya dawuh para mau ngendikane kanjeng ora bakal nemu penguripan penghidupan hingga ditama menne'ami warridwan kejabat wong mau sing bagas entuk kesempurnaan kenikmatane turut diridhoi dening Allah iki hebatnya. Tinggal pembahasannya saat ini, sudahkah kita itu jadi orang yang jadi murid? Sudahkah kita jadi murid yang bersih? Masalahnya betul. Sebab dawuh Allah boten hawa nafsu. Nerangkan keterangan Allah sebab oleh ispat jenengan yang ngendikan dudu ngaku hawa nafsu. Kulo jelasaken nanti kaya wong makhluk tau pinggir tingkat makrifat yang hakikat niku selalu dilekso dijaga walaupun dudu nabi walaupun dudu rasul sebab beda istilah mau yang rasul istilah maksud memang dari solongan tapi yang wali sinten mawon sing wong dijaga dening Allah niki sebab usaha di pasar. Milo ini ngaya, kalau niku istilah niku lho. Niki supaya paham. Sebab ya orang dia ngomong kalau tahu dari tingkatan wong masuk ke wilayah mereka niku tergantung nantinya oleh kanjeng maring Allah sehingga angkat derajat wong makrifat niku tak suci wau janjine ngendikane wong mau la ya'ishu illa bintama ni'mati wa ridwan kehidupan yang sempurna terdapat oleh Allah wala yakhruju minad dunya illa suhutil imani wal islam orang bakal metu singalan dunia maksudnya mati wong mau kecuali netepi iman karo Islam dari perkara telu dari program kanjeng Syekh sejarah para guru panjenengan penguripan saiki nganti tekan ning akhirat penguripan saniki wau maisyae orang bakal nemu kesusahan kaya niku lah akhirate dawuh kala wau mati dawuh iman Islam niku sebab dawuh wonten dudu hawa nafsu sebab nalika wong wis makrifat tingkat makrifat sing wis mlebu ing wilayah akhirat niku la qudqala lisyayatini ora bakal mampu kuat setan mlebu maring atine wong sing koyo niku bakal bali tingkae tingkah hakikate. Nah jadi nek kula niki tak bicarakan wong tingkat hakikat sing kaya mangkon esuk belum ada. Jadi gua ada pengen paham jelas dia kudune ngaji kuliah subuh sampai esok. Dan tingkatan makrifat niku wilayah manusia sing dari kawulane Allah. Siji bahwa kehidupan rohe iku waktu ing dalam kaki dari serba kanggone akal yen ora nganggo akal diterima termasuk masalah nikmat kubur, siksa kubur, suara dan seterusnya. Niku ora kepikir sebab orang
besok kalau tak butuh saya ini, jadi jalan-jalan itu boleh jadi perhatian bagi wong sing orang anak imannya kalau rusak kebagusan itu boleh berpikir sehingga malas selama itu kebagusan. Bagaimana orang ngerti, jalan tak, sing saya tak, tapi orang tahu dengan sangat sehingga pagi pada sunnah, tapi lu duit kan tentang yang kalau kakak orang sini awak itu kira-kira wong ibadah sembahyang zikir apa-apa termasuk manakib ngaji dan liya-liyane niku penjenengan luruh duwite ibadah. Tapi yang ngerasanya kalau dengan wong ibadah niku sering diganggu dari luruh duit atau dari luruh duit diganggu ibadah. Kira-kira jawabnya pribadi. Dan itu sembahyang masjid repot balik sore lagi sembahyang tinggal dulu duit anak mana wong duit tinggal sembahyang enak-enak lagi melayani jebule anak ada hayya as-salat yang patah mandek kapan udukna lagi sih terjadi sehari-hari. Kulo panjenengan diingatkan eling-eling Allah atau perhatian Allah panjenengan dunyane. Nah, pun jawabnya menang nganggur kaki pada isi-isi ya. Kulo nek mbah sekarang bilang ngomong jawab. Niki kulo panjenengan bisa tersinggung. Lah, niki sing kulo ceritakan bab ilmu. Jadi paham, toli yakin, terus kalau pandang tertarik apa baik oleh Tuhan dulu sebab kabeh oleh kalau pandang ilmu dulu. Anda mau sebab ilmu minimal si jenenge wong Islam sak bodoh-bodoh wong Islam sembahyang wajib mati. Nek kalau takon kaya kira-kira bener-bener apa bodoh pun, tapi ini kalau sebuah orang ini sebuah sunnah kan boleh sisi 5 waktu berdoa. Sak bodoh-bodoh ini sebuah itu wajib nanti. Maksudnya sebuah sisi 5 waktu. Tapi nama mereka itu kok sebuah remeh. Seperti saya saat-saat itu masih kecil langganan 16 jadi antara masjid ditambah karo langgar yaitu sangat penduduknya sekitar 5.000. Gue ambil mulai langsung Kristen 100% Islam semua. Tapi kalau sensus jumlah penduduk tempat ibadah mestinya diparingi umum makan kabeh ditakon di tempat musola atau masjid makan kabeh. Tapi nyatanya ada esok subuh dirangkai. Niki nek kula belajar oleh orang tua, gizinya kula sama wae dibuka mudah dan itu selesai masalah pendidikan ilmu. Ilmu yang agama sebab menyangkut akidah tauhid. Nah, pun niki si kalau ceritakan ini datang baru masalah nafsu utawi ini dalam mengajak bahwa si oleh atau baru Gusti Allah lebih jauh setan programnya merusak imane. Nah, di dalam ajaran Toreko wujud praktek aurati sebab namanya Toreko itu bahasa Arab artinya jalan maring ngendi maring Gusti Allah
Jadi nek kula gambarkan thariqah niku maknane dalan sing diarep niku bener-bener jurusan cara trayeke. Aman, kula panjenengan tukang sebut gambarnya jelas Tegal Surabaya, Tegal Purwokerto. Dalan sing diarep mahbab niku wis enten ketentuan. Cara dalan biasa trayeke pun jelas. Nah, nek kula gambarkan secara akal niku wae jalan iki Allah. Dan jalan sing diabah niku ibarat kula panjenengan mesti nek tekan tujuane kendaraan. Nah, niki kendaraan digambarkan Allah. Nah, nek wis koyo niku perlu kendaraan harapan dan ditunggangan yang mohon tujuan dari Allah, perlu supir. Dan supir ini seorang yang disebut mursyid, guru sing isi nanti ngajarkan ini roy sijine wong. Kemudian yang kalau harus direngkan mulai dari syaratnya telu. Siji anak mursyid, anak murid, anak Allah. Perkara kalau kumpul nikilah sudah kebebanan 3 unsur. Wong mau dikaulah Allah, kaulane Allah. Sing tetepi perkara terus jalan sing bener-bener ditempuh. Wong mau pilihan sing Gusti Allah. Memang penyuwun kala wau dalan sing diabak niku wau dalan sing jejeg lurus. Boten megah-megah sing saben soal panjenengan disuwurkan Allah ihdinas siratal mustaqim. Dalan sing dipun abasi jejeg maksudnya oleh ngambah dalan ing kala wau marang Allah boten megah-megah. Apa maning durung tekan trayeke wis mantep. Nah, sing koyo niku kelengkapane di dalam oleh perjalanan Allah dengan kangge pikir sebab apa? Kalimat thayyibah menurut Quran itu pun sebab kalimat la ilaha kalimat thayyibah. Dipun sebab menurut kanjeng Nabi gambaran kalimat thayyibah kasyajaratin thayyibatin. Kaya kita siwale yen kaya niku gambaran Quran pengertiane berarti sing arane iman gambarane kasyajaratin thayyibatin kaya kita sing warene berarti iman juga betul bener. Jadi yang gambaran Quran itu kasyajaratin thayyibatin wae bedemu tanda ilmu pertaniane enten sangat. Sebab nek ningali Al-Qur'an wong sing jenenge tanduran koyo niku wae rembet cara wong dipun sebat tandurane aslu asabitun. Oyo dipun ancep mampu untuk menyerap makanan-makanan yang dibutuhkan sehingga tumbuh dengan subur sebab itu. Begitu juga kalimat thayyibah, wilayah kalimat thayyibah tauhid bau tekan mari wilayah sir. Sir niku cara bahasa Indonesia niku hati luhur, hati yang paling dalam. Jadi penjenengan anggar wong niat niku sing jenenge niat yang bener niku terlalu hati. Kerentet sampai ke wilayah masuk ke dalam. Contoh sinawar-loro sampai ada jengkel rong tahun orang hilang tapi jengkel kemarin wilayah lumpuh hati. Dan itu karena Gusti Allah gambaran tauhid ibaratnya kayak kita merengek soten yang tanduran kalau mau tekan mau lumpuh hati. Jadi orang menyiasat hati yes. Yen ngaji tolak akhir niku wilayah susunan enten. Yen anjir wadok wis berembuk mati wis mantul barang masuk ngomong ayo bingung lagi bingung boleh keturunan lukuh hati. Nang wilayah Jawa jadi nek kalau gambaran mau
tanduran. Kula tanduran tauhid itu ibarat kayak iman. Ini kula kacang. Tandurannya ada kacang betul tukul. Belum yang kayak itu mau dia belum tukul. Tapi yang sangat boleh dibelum, boleh dikacang, boleh gambaran tauhid. Ini pun dipun dalam susunan kulitnya. Jerone kulit baru monene kacang. Tapi kacangnya dewek itu ada bungkusnya namanya kulit kari. Ada dikelocok baru monene kacang. Begitu kacang dipun goreng monene kacang lendeng ada sengaja kulitnya ada kacang asin. Gak dibuka jadi lorong lalu tengah anak sentil. Dan itu sing tukul niku. Coba panjenengan. Tukulan kacang asalnya sebab pada centil disebut-sebut namanya tunas. Dan ini si mencingis mampu tumbuh sampai kacang si kulitnya atas niku pecah. Boleh ngomong kaya niku realitas di gua zaman Qur'an ini sabar lagi panen kacang. Ando wayai pulau panjenengan kacang anak sendiri. Begitu saulan, udalan, tapi kacang situ bedeng tumpul. Berarti dulu docenti, esiaran kulit, mencingis. Begitu nemu, wah tumpulnya esiaran kulit. Nek kalau mikir, lewat tunas sacuil. Mencah, kecuali mencah isi, dan kulitnya bisa singgah. Ini juga berarti iman kaya itu. Jadi kekuatan iman, waktu boten nanti ngani. Mulai tersebar kalimat la ilallah menurut Mustafa di hadits kursi la ilaha illallah. Ini kuwau dipersebar tentang hadis kanjeng Nabi ketika kalimatul ulia. Maka Mustafa di hadits kursi la ilaha illallah merupakan kalimat benteng tameng. La ilaha illallah wa man taqla istighfar qumina min adab. Sing jenenge kalimat la ilaha illallah niku benteng tameng. Yen wis disebut benteng terus Gusti Allah ngendikan wong ki mau ora bakal nemu faqat umina min adabi. Teman-teman ingsun Allah pangamanaken grajet maksudnya ngamanaken sapa napa siksa. Jadi walhasil dari pemahaman bukan kalimat la ilaha illallah itu istirahat dari Allah. Mulai teknis ketika orang membaca kalimat la ilaha illallah harus dirasakan sebab si dirasakan nikilah sing dipun sebab benteng. Tapi yang kalau gimana tulisan merasakan waktu dikirim lisan tetap baik yang setan mampu masuk. Mulanya sebanyak tetap bisa jin. Sebab jin telepon setan, setan lebuk masuk ke wilayah roh. Ini digolek di tempat yang paling penting. Lorok nang jero manusia, setan mabur. Siji nang ati lorok nang otak. Niku. Jadi ketika setan masuk, turun lebuk sing Arab, sing Bugis, sing Kanan, sing Jawa, semua jurusan bisa dimasuki. Sedangkan setan lain dengan kita beda. Sebab hari kita bentuknya roh karo jasad bisa dibilang. Tapi yang setan bentuk makhluknya Allah jismun latif, jasadnya anak tapi harus susah diprediksi. Oh yang itu. Jadi ibarat kalau gambaran makhluknya Allah tapi anak di tauhidnya setan. Nomor apa? Bagaimana nomor setan beli? Kira-kira menurut setan dan itu apa boleh? Dan yang pada orang kalau disangka jadi setan. Sedangkan orang yang takut kepada setan harus jelas ningali hadis kunci Qur'an. Sebab si jenenge la ilaha itu benteng. Jadi nalikane wong wis roe anak kalimat la ilaha iku wis dibentengi. Mengko yen wong wis dadi watet lelakone ati mau wis ana merek la ilaha. Setan ngerti.
Sebab Allah mengumumkan maring setan-setan kok ngerti ya ke wong dianggap inna ibadi kita mulai isu inna ibadi laisa laka alaihim sultana iya sing arane wong iya sing roe kan tulisan dari roe dadi nek tulisan sing tulisan apa wa ucapan lisan dirasakan jero sing iso ngelan tak jadi rasa. Dan orang yang semacam ini setan tidak mampu masuk dari depan dan belakang. Begitu juga waktu mendengar masa ilah goyang nengen dari di wilayah roh nengen ketutup bahwa sipun sebab istri lah dia bisa rasa goyang itu dari ini anak bekas gelap bedi ilmu ikut rasanya ilmu kan roh sebelah iman. Dan ini berarti roh anak tulisan sebab moni anak tulisan ini wong si roh rasa kena kalimat la ilallah. Lah niki lah sipun sebab wong mau sipun arane inna ibadi. Lah kapan misalnya tulisannya bisa luntur bisa. Oh ya itu bisa bulan itu 2 jam waktu yang berjalan leka sebab nopo sebab itu yang bobotnya benteng wesetan sepisah orang bisa kok boleh bicara niki kabeh omongan dasarnya dengan hadis sebab setan berbicara yang nama wong gimana kok angel dulu nganggo dosa angel nggak kali carane niku setan penjenengan naos dari hadis lagi dari Rasulullah SAW nate ngaturaken dawuh ing sahabat Bakar ya Abu Bakar alaika kasrohi qawli la ilaha wal istighfar Abu Bakar ana sapa sira akan ngucap Allah istighfar liyan asyaitona yaqul sak temene setan kudu ucap alatun nasi min dunubi wal maksiat jare setan nyinyong ingsun setan patrusak manusia dengan 2 cara sing dirusak niku dunub dosa wal maksiat la maksiat niku rupa dengan pak itu sangat maksiat niku bangsa syariat lahir kayak inong sewu niku bukan dosa ninggal sembahyang apa lah ini sih bocaran goda primer menaja sembahyang primer menaja ibadah primer menaja ngaji lah ini strategi gampang sebab model gampang Pak Haji diberi pegawaian wis kan anak duit to niki akhirnya ketemu strategi psikologi niku dunia mulai nganggo mati-mati lan niku mawalakum wala auladukum aulad ambal bar aulad berupa teknis setan goda mari manusia dan siji waktu setan dalam wong ieu digodoke bisa digodoke bisa primer yo goda zaman anak kita mah goda zaman supaya suku kasebut wal hasil orang panik setan goda wong ieu lan iki si setan duwe cara. Berikan cara yang kedua kaki ditempuh oleh setan untuk ini bisa rusak. Walamma la ra'aitu dzalik ahlaktu bil ahwa hum yasabuna wa lahum muhtadun. Betul dengan Nabi. Lalu ini hadis nuduhaken hadis sangat rusak anak keluarga niku primen menajak nanti wong anak imane sing terakhir niku yen pun bodan tok sembayang mulane aja kiri-kiri ngadirna sembayang ngadirna ibadah jadi sih sebab saya kasihan bicara dia sing paling aku sing dirusak tauhid niku sehingga ketika orang sudah imannya rusak
Sebab akhirnya Pandawa iman digawa mati akeh. Dan inilah simbol pandangan yang dia toyo niku kiai-kiai sepuh mesti demo-demo jalo. Ya Allah mesti kula nyuwun bendan pejah husnul khotimah go giringkan go puji-pujian ikhtiar wau supaya subuh karo ngenteni iman diburung orang njaluk bareng Allah. Tapi yang pun kaya niku bener tapi ulun cukup. Sebab puji-pujian wau merupakan doa. Tapi setan dia cuma njaluk bareng Allah, tapi nyoman merusak dosa dia. Sebab wau Kanjeng Nabi Wisnu doakan roda setan ahlatuhum bil ahwa, rusak hukum mau sing oleh ibadah gendeng dirusak jerone ahwa niku sing jero kaya niku ya sabuna. Nah wong akeh mau sing ibadah gendeng setan ganti cara supaya rusak jeroane napa etika bahasa jeroan apa wujudnya takabur ria itu goro adu kabeh bahasa jeroan niku sing ditemu iki setan. Nah jadi ini kula sinten cara setan goda ngancur anak keluarga wong memang obat Syekh Ahmad Kaji ningali cerita gurune Isa Al-Maghribi istilah roh bertarik sebab ketika Isa Al-Maghribi ilmu maha wititan pulpene terus segala dikumpul maksime apa baik ilmu Allah sing dimiliki sing sirri rahasia niku boten cukup menulis ayune tanduran segala orang cukup go utawi mangsine saking kembang ilmu rahasiane Allah mung siji amalya ya apa dikit lah diceritani koyo niku murid Isa Al-Maghribi tertarik mungkin itu kaya apa ya lah mulanya siapa itu aja main pandangan dia ngadir tertarik on mana tekani telepon benar-benar dimulai syarat komdati toriko dianggap murid ketika sudah talqin. Begitu juga wong sing dadi murid Kanjeng Syekh wong sing alam talqin toriko Kanjeng Syekh diarani toriko qadiriyah kasabandiyah nikulah apapun dengan panggilan istilah toriko jenis macam toriko sing dipilih dari Kanjeng Syekh mulai dari sepuh toriko qadiriyah itu sesuai lelakon dan riwayat yang paling disini sebab pernah dengan talqin toriko paling disini sing ditalqina kalimat thayyibah memang dawuh Quran pesene kaya ibu sehingga Kanjeng Nabi ngaturaken jadidu imanakum kaifa nujaddidu ya Rasulullah bikasratin qauli la ilaha niku sebab diarani wong sing imane rusak men aja rusak diresak pun pada diajari ditalqin baru Kanjeng Nabi matur kalimat sahabat lelakinu mau kabur niku riwayat sejarah tentang torikot penalkinan zaman Kanjeng Nabi sampai ila akhir zaman niku berlaku sebab Kanjeng Nabi nurunan siji sahabat sing ditugasna sawise Kanjeng Nabi seda baru dan niku silsilah kita sing sahabat Ali sebab ana wong sing silsilah dikir mentusuk sing sahabat Abu Bakar ana mane sing sahabat Utsman lah kita silsilahnya sing sahabat Ali lajeng Kanjeng Nabi
mengisor putrane panjenengan Syekh Hasan, kemudian Syekh Zainal Abidin putune sahabat Ali. Lah niki terus nyambung nganti tekan akhir zaman. Lah niki silsilah sanad sahih disebut toriko muqarrabun tapi toriko nabawi niku syarate kabeh. Lah niki kula ceritakan sing namanya Syekh Ahmad Kaji yang kaya kula panjenengan mung siji tok sing dadi sebab pangkat dipun aturake Kanjeng Syekh. Lah wong takin dene tekan rampung diangkat sing dipun sebab rijalullah. Rijal niku tentarane Allah. Wali bene takin ditandai nganggo obyek ya jalan polisi obyek apa ya mulane wong Turki niku niru ayah Syekh Ahmad Kaji ya niku dikir sama sebab dikire waktu dikir sama niku segala pada roe kabeh merasakan dikir sehingga tidak cincin saja orang dikir sama dikir toreko niku apa wong Turki niku dikire roe tok menang tapi jerone dikir kopi seluruh tubuh sudah waktu dia itu sehingga ketika joget kalau ningali tarian ini niku boten napas sikile cincin jam-jaman boten neon sampai ada cincin mlaku 5 jam kuat 15 menit benar sampai niku boten sebab rohnya dia bergerak yang digerakkan mesinnya itu tidak terasa apa-apa. Jadi niku wis makome wis oleh dikir doyo niku pun sebab fana. Jadi seorang yang bukan apa-apa hanya pada Allah. Jadi bentuk ketika sudah fana, dia lepas daripada seperti orang biasa. Nah, Syekh Ahmad Kaji tertarik boleh dikaji Syekh. Begitu bertemu, niku wujud piyambake niku ngandung wujud kulit ditamoni kanjeng Syekh wujud menungsa. Padahal setekak niku lagi ngandung dan ini sing namanya Ahmad Kaji dipun talkin tapi wujude kanjeng Syekh nang dalem roe setekak bisa tapi orang tertentu yang semacam ini lah sebab roe kanjeng Syekh harus tingkat makom sing dipun sebat makrifat tingkat hakikat sakit. Tapi yang mana Allah ketemu semua orang mungkin belum boleh nang wilayah Mono makhluk ditalkin dengan dosen orang Islam itu sakit. Syarat harus sesuai dengan dawai kajian Nabi. Terusnya syaratnya apa? Munadharah wal musyahadah siji dilati ahli toleh nakseni sing ditangani. Terus siapa? Mursyid itu dua depan. Ayah ucap kabul antara calon pengantin lanang atau wali dikumpul langsung lewat kafe rasa. Oh ya itu. Dan ketika orang ditalkin yang wujudnya rohnya itu, tapi wujudnya anak dan ini wujudnya singatin roh, itu bisa dari sahabat kaji kau itu saksi di bidang masalah wujud dan biatur roh disaksikan kalau dulu jadi gue saksi begitu pada karena ngantuk kita mau dikandung saya gawane sorban dan kalau mau bayar apa dikandung cerita ning gurune lan gurune ngarap kabarukan nganggo terus dinggo sorbane dibalak namane karo sorban niku ngendikan kanjeng Syekh wis ngangkat yang saiki kok wis dijaluk. Berarti pangkat wis awliya sing disandang nang Qur'ane niku Allah wis nyampen piye. Inna awliya la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun. Nek wong wis diangkat makom kaya awliya wong sing melaturaken inna ibadi laisa laka 'alaihim sultanan. Setan didhawuhi dening Gusti Allah setan ono ora iso nyampuri wong iki wong enyong jare Gusti Allah kaya niku. Jadi apa setan wis anak pengumuman koyo niku.
wong sing wis diakoni dening Gusti Allah, dadi Gusti Allah namanya inayah. Jaga mari wong iki. Lah niki jare Imam Syafi'i, iman sing kaya niki wau imane dikabul. Wong saleh usaha mendireksa oleh iman diijabahi wujude kaya niki. Dudu nabi. Jadi usaha kasab amaliyah temen geraksan jaganya apa-apa bisa. Lah niki namanya ikhtiar. Lah niki jare Imam Syafi'i makom wong solihin imane dikabul amine. Tapi ya dimana mereka Imam Syafi'i cetakannya memang begitu. Begitu pula para rasul. Memang masuk. Wis dijaga rencana Nabi Gusti Allah gawe kanjeng Nabi nang alam arwah memang wis koyo niku. Nabi masuk. Tapi yang dudu Nabi dudu Rasul jadi dia wong kang entuk pitulunge Allah inayah. Bedane yen para aulia dijaga niku dikasau, tapi yen Nabi memang sudah dibuat oleh Allah, dia serba kendeng sebab memang sudah ada bahan. Yen malaikat orang beda nikulah menurut Imam Syafi'i. Jelas iman dibagi papat niku wau menurut Imam Syafi'i. Iman sing ditolak sinten yaitu wong-wong munafik ngomongnya nyong iman tapi judulnya langkai imane. Nah itu berbahaya. Orang diakoni jadi Allah mulai itu ngaji yen orang ngaji boten ada ngapa kutok sebab yen pengakuan Gusti Allah nolak bisa ngaku-ngaku tok hingga primen diisi. Mulane wau kanjeng Nabi wasiat datang para sahabat lagi nu mau kampung ajalilah matimu maksudnya kudu bisa tapi mati ne mari hati sing langka imane lan iku pun sebab mau yen artinya bisa iman sebab diisi lan iku namine urip hayatul pun terus akan kemana kalau dan isi jenenge Syekh Ahmad Kanji niku sebab sing oleh pangkat semono mung siji tok apa demen tertarik demen sing didasari ilmu tur iman kaya niku tutur demen-demenan mulane dalam hal ini wong kang demen niku sinyal kudu sebab apa-apa Allah sing main tanda wong mau demen wonten setunggal kitab ngendika ngenten panjenengan Imam Ghazali wong sing padha oleh demen mari wong niku ditarik dening Allah. Allah Azza wa Jalla yuhibbul muttaqina wal muhsinina as-sabirin. Ya, wong sing didemeni dening Allah siji wong sing takwa. Nomor loro wong sing muhsin sinten? Iku nang Quran bilang-bilang Allah yuhibbul muhsinin lan Gusti Allah demen mari wong sing pada muksin. Nomor 3 was-sabirin innallaha ma'as-sabirin. Yen kula terangkan boten tak rinci. Sing arane takwa benar pesan dari Quran khusus mari wong sing ana imane ahli kafir ora takwa. Boleh nek tersinggung yen ana Quran ngendika berbuat takwa. Oh ya ibu. Dan sehingga ketika takwa yang seperti apa takwa kita untuk bisa diterima oleh Allah jaminannya terima imane sing takwane wala tamutuna illa haqqat tuqatih oleh takwa sing temenanan kapan temenanan aja kiri-kiri kalah karo liyane. Jadi yang perkara loro siji dunya siji taat ibadah dinginaken ibadah kaya niku ana apa temenan wis bisa turun ambil bulan jadi sampai tahu yang bilangnya menambah simpan ngomong ya tentang aku ya simpulan dulu bisa ngomong bisa lalu simpulan jadi anak bilangnya bahwa sing takwane esikoyo itu seperti kita disebut wilayah sing masih tingkat belajar takwane takwa tapi esik belajar belum pinter-pinter. Kira-kira ada penjenengan tekanan besar
Siapa ngomong, gue sih dari sama jam bira, tanggal bira, sini mangatnya dari bahan besar. Ayo manggil ya, aja saya ini numpak manakib paling ikhtiarnya kayak gue. Niku kabeh hawane kita disitakan kepentingan yang akal ketimbang keinginan Allah. Takwane kita kayak gue. Dan niki kok mungkin bagi wong sing sapakan kula sikoyo niku apa rahasiane oleh kita tekan kentore kok wajib. Dan niki wau simpun sebab ketika orang ditalkin ada muridnya ada mursyidnya sahihun mahdunun arifun billah. Ya wong ngene iku sahih dadi mursyidin dadi ngajar tawinal ini wis kaya niku mahdhur entuk izin terus arifun billah. Ahli makrifat kok makrifat niku wasilah modern rohnya mampu melihat Allah. Sing dipun maksud melihat bukan melihat wujud dalam pengertian ma'rifatul zat itu sebab ma'rifat enten loro. Ana ma'rifatul sifat ulama tauhid saya wajib ma'rifat sebab kalau baca madrasah itu mesti dimulai pertama nama masalah kabeh awal wajibin ala insani ma'rifatun ilahi bistiqoni. Menungsa sing pertama diwajibkan ke makrifat ngerti ngawerui mari Allah maksudnya makrifat niku ngawerui sifat. Lah niki namine ma'rifatus sifat harus diarteni sadar. Nah, boleh definisi sadar contohnya wong ora berwujud tapi kudu mandel. Iya, tapi sebab mandele gawane sifat Allah. Arba'ul af'al. Jadi gaya kula gambaran sampean mampu sate ketika melakukan jati barang seleneng jam 09.00 esuk mampu sate. Ketika panjenengan mampu baru satene dulu. Ya deh. Tapi panjenengan yakin sate sampai uteknya mikir oh sate berarti daging dirisi anak saja anak sidike sampai wujudin sate katon. Jadi Abu Dhabi bisa sama. Dari sisi lawannya orang sama, mampu saudara, mampu besi, oh ya jalan, oh ya tutup. Dia mampu yang sangat jauh. Dia meyakinkan wujudnya bukti ini barang turun berdoa, tapi kurang mampu nedok kan. Dan ini kurang ngomong kira-kira nyambung nyambung ya. Anau kok bulu satene tapi bulu ambune tok. Lah iki namine ma'rifatus sifat jalaran tauhid. Yen ma'rifat gate besok sak isen tekane akhirat. Begitu juga kula gambaraken bau ma'rifat karo sate. Lah kok sate soten ndak sampean manan mari sing dodol. Gambarannya kaya niku. Ya boleh, itu sing dodol sate sing dibakar. Gomene berubut juga. Begitu juga Allah Subhanahu wa taala. Adzat Allah sing panjenengan wiridaken kalimat ismu zat namine kejenenge Allah. Niku nakati supaya digawa mati. Lah niku kabeh niku rupa dene wis ana nakawake wa masih wa gawe kajensen la ya'ishu illa bila pamene mati balik wis koyo niku program saiki urip kehidupan orang bakal susah orang tahu rekor niku sebab dadi murid kajensen lho ya niku dia sebab Quran. Ayo niku wa usikulaturahkan mirengakan politika itu. Wa minkum ummatu yad'una ila al-khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Jadi anak sapa sira umat manusia mau kelompok yad'una ila al-khair kejak mari kebaikan di mana yad'una ila iman.
dari siji wong sing ana imane wa yaquluna bil ma'ruf lan perintah nglakoni taat. Ma'ruf niku maksudnya bagus tapi karepet. Ulama ahli tafsir niku perintah taat. Dadi ngejak ning iman tapi yang wis iman wajib diperintah. Yaquluna nabi bil doa. Jadi yang mengusahakan iman itu supaya aja jadi taat. Niku bayar wis laku aja saya memang diperintah Al-Qur'an. Wa yanhauna 'anil munkari wa yanhauna maknane niku juga tapi juga mari mungkar niku kemusyrikan. Jadi hilangkan itu. Yang perkara niku kelompok wong mau wis kaya niku keadaane dari kejadian Allah ulaika umul muflihun. Lah kok sing panemu kebahagiaan. Kuncinya itu. Jadi wong sing bahagia iki Quran sing jadi sing sebab dene oleh wong anak imane dadi wong menjalankan perintah nglakoni kebagusan. Ngejak-ngejak kok bertauhid jadi anak penjenengan istiqomah coba pakai dewek. Oh itu kewajiban ya doa makane ngejak. Jadi yang iman ngejak kaya niku gelem ora gelem urusannya Allah. Ya dari yang wis ngejak kaya niku beda. Tapi wayang uruna niku maknane perintah. Sing diperintah sing ana imane. Gua apa? Berdoa dari Allah, manut. Berdoa. Niku karepe kaya niku. Lah kulane niku rupa dengan mau wis dadi anak iman, panjenengan amalaken sing bener syarate. Lah mongko ento ketemu wau sing diaturaken dengan saya. Berdoa. Sing goyo niku ben gampang oleh kula panjenengan kebuka atine ana cara ayam mau sing dilampahi sahabat kaki. Nopo demen. Lah wong demen mau ana siji dawuh ketika setunggal Imam Ghazali tanggikan wow Mustawa namanya laukana khatirun sahih yen tak akan khatirun bener lah kalau araf tahu diberuna jadi wong kapan manah oleh luhung mangkat niku gerak wong mau oleh tekan ning manake niki sinyal sing Allah anjur. Mulane nomor 1000 kenapa di dalam amalan NPN oleh kita kodiran sahabat dia unsur telur amalia orang simona telur amalia itu diamalkan. Satu istilahnya amalan harian dikir satu waktu. Nomor loro amalia khotaman amalan mingguan. Kudu walaupun orang ditalkin, si ditalkin dikirim dong, tapi nunggu perintah guru wajib. Watabah irsyadi syaihihi manut atau jalan niku wajib apa sih diperintah ning masalah toriko. Kaya niku sing nomor 3 manakib amalan bulanan. Mulane manakib aja disepelekan. Kuncinya apa? Mau manakib wae pengarep-arep doane guru kita nang manakib. Mugi-mugi apa-apa hajate kula panjenengan diijabahi sing lebih penting demen keterima diakoni murid kanjeng Syekh kaya niku lho. Mulane ana wong wis target toreko ing aja disepelekna sebab niku perkara telu jadi wasiate apa sing lewat kami amalkan dengan sungguh-sungguh toreko kita. Dan kecuali tinggi juga amalan mingguan khataman minimal 1 minggu 1 kali yang tidak dilakoni apik. Nah terus bulanan manake kaya niku lan insyaallah yen kula panjenengan wis iso kaya niku wow belajar khidmate minimal ditingkatkan sing penting mau aja nganti rakas hubungan kita karo guru, wong guru kursi toreko, karo guru, karo murid, niku ibaratnya kayak jejuluan, enten ikatan. Ilmu
teng kitab niku ngendikane innal arwaha yasbiqu wa ba'du li anna jarati taksirati minal masyayikh. Sebab anak ikatan roh siji karo liyane antara mursyid karo murid yasbiqu ba'du min arwahil masyayikh maring guru-guru roy nganti tekan ila hadratin nabi. Itu yang bercandaan. Lah mulane wong awam sapakat kula niki ngalape tabaluk mawon. Keluberan berkah syaratin khidmate niku sing dawuh nang kitab Sirul Asrar Kanjeng Syekh. Man adama khidmatuhu wajabat karamatuh. Sapa wong sing agung khidmate wajib keluberan karomah. Niku mulane maneman agar manake baca semaya cepet agar sembahyang sinyalnya kosong para pengenan. Insyaallah mugi-mugi anggen kula panjenengan belajar dikit syarat yang paling penting diamalkan sesuai dengan nomor loro ilmune sebab pesene abad niku ningali kitab amine kitab usul itu supaya dipelajari. Ya, mulane mursyid berkewajiban memberikan pengertian bimbingan itu. Dikhawatirkan sebab oleh wong awam dari toreko boten purun ngaji bisa kejebak panjenengan wae macam manakit ilmu sebab oleh anak murid sing kejebak sotone Syekh Ahmad Sauni Syekh ani wisinya tak wali tapi waline dicabut dipecat. Wah, sebab muridnya Hasan Basri namanya Abu Ahmad yo koyo niku sebab oleh ilmune anak tapi hikmate langka loro-lorone kudu dicekel iki nang ilmu toreko rahasiane niku mugi kula panjenengan jalu iki penyuwun sikaya iku dipun ajeng-ajeng orang cukup dalu iki tapi sampai akhir hayat sebab pengarep-arep para sekolah turakan wonten ing dalem oba sampai demen siamat gaji ibarat wong demen sing ora lumrah sehingga nanti ngomong nanti ngeten ya Allah mesti kula mun panjenengan jai sadherenge ketemu karo Kanjeng Syekh yen kula takon karo awake dhewe kula panjenengan kan pinter kok niku kaya niku boten sih ora kaya sahabat gaji saking demene matur dongane aja kiri-kiri mati sak durunge kula niku ditemokna dadi murid apa kan sehingga mantep niku boten sebab dening awal bener-bener demene imane anak. Mboten rawon mugi-mugi sing kula jelaken kangge bahan dasar iki. Bahan dasar apa sebab kula panjenengan perlu manakib niku wau makon tingkat kita sing oleh ngalat kabarung belum penting ahli suluk. Iya, sebab bobotnya antara lagi nyambut gawe karo zikir sing penting nyambut ini rimen ya ben aja kaya kowe dengan iki dhuwur khidmate ben langsung aneh apa ngomong mantep terus bener lakonane dilakoni larang justru sebaliknya yen gampang dakwah orang bisa jawab jadi yang kepengen langsung saya rubek wis kaya mau kula ngomong boten ngawur kecuali kita beana dawe Quran karo Kanjeng Nabi